Ini Abang Pani jadi artis dadakan ini guys. Nah ini si Abang Pani jadi artis dadakan ini guys. Oke, kita syuting dan sampai ke sini guys ya. Udah. Tuh ikannya udah besar-besar. Ayo guys, kita gendong kita nyuting Pak De Pani. Pak De Pani jadi artis. Aduh, ini habis ini. Wes dah. Dan pasar hari ini sudah mulai sepi guys. Sama dia bawah ini. Itu guys, Abang Pani guys. Bang, awas-awas ngarepmu kan, top tanganmu lah itu. Awas tidak ngomong ya. Syuting siapa? Gimana bos? Apa yang saran baik? Cari mulan. Temen gue. Koyo emang. Masyarakat variasi. Di Malaysia. Kita celuk ini mau nak lawan. Tawan iki kecap nok lawan. Kecap ora masak ngono lho. Wis ora masak kok. Ngene iki lho. Makane lho. Kecap ora masak ya wis. Ngeden iki bakso cilik iki. Wis apa-apa larang, pasare sepi. Nah, wis padha mulai kabeh lho. Lagi jam 10:30 lho. Ngono lho. Walah malah ketemu Mas sing anyaran kae iki. Lho. Wah kono-kono lho, mulai kabeh jek loro tok bakule iki lho. Halo Bebek. Nah, iki lampune jek murut kok lho. Ini lho ngantelan misal lho sepi kabeh iki ya apa iki sampe sepi apa-apa larang lho apa gak ngelompokno utangan ae ngene iki lho lho Bu satu YouTube lho Bu oke lho itu mandiane sing turun-turun lho kok liwat keturun-turun lho guys lho. Apa ngene iki apa-apa larang, pasare dadi sepi ya ta. Seperamu mesti ning dalan iki kabeh iki lho. Isine mung gali lubang terus iki lho. Ngono-ngono lho. Wis apa iki kabare ngene iki lho. Kate riyo lho. Wis dilungkas wis riyo. Tanggal ini lagi lho, cek akeh lho. Ususe, cekere cek, bakso cek, kerupuk ya cek lho. Ya. Kok barang gedang lho, nglumpuk kono jane. Sing
dari info hari ini guys ya, pasar sepi tambah nih Popo Larang lho. Wis katir yoyo barang ya wis